Para pamirsa, ing segmen ulas pawartos mirunggan Blora TV menika kula Urip Daryanto badhe ngajak panjenengan sedaya kangge napak tilas lampah panjang ingkang mujudaken Kabupaten Blora kados dinten menika. Lampah ingkang kebak pangorbanan, panguwasa sarta pambudidaya ingkang kaukir dening para pemimpin. Pamirsa kacathet langkung saking 3 dasa sosok bupati sampun mimpin Blora wiwit madeg ing taun 1759. Saking Raden Tumenggung Wilotikta, Tumenggung Jayeng Tirtanata dumugi para pemimpin ing jaman kamardikan sarta reformasi. Panjenenganipun sedaya menika wujud rantai panguwasa ingkang boten pedhot ing tlatah Blora. Pamirsa, kita mboten namung ngenang asma, ananging ugi ngajeni sayaipun panjenenganipun sedaya. Jasa-jasanipun 3 dasa langkung bupati menika minangka pondasi ingkang kokoh ingkang dadosaken Blora tansah majeng, ngrembaka sarta bangga kaliyan jati dirinipun. Sumangga tetep nderek kaliyan kula badhe ngaturaken kilas wangsul sejarah Blora kanthi jangkep ingkang kula pendhet saking maneka sumber. Nggih, para pamirsa, Kabupaten Blora taun 2000 selangkung menika badhe mengerti tonggak sejarahipun ingkang kaping 276 taun. Ing sangandhap panguwasa Bupati Dr. Haji Arif Rohman MSI, kabupaten menika boten namung ngenang tilaran rikala rumiyin, nanging ugi kasil ngrakit kamulyan ingkang luhur ing wekdal samangke. Blora menika cariyos kita ingkang tansah mili, menawi kita ngendikan bab Blora ingkang badhe mengeti tonggak sejarahipun ingkang kaping 276 taun, rasanipun kados bika lembaran album kenangan. Kabupaten ingkang sugih kandaning kajeng jati, kasenian barongan, sarta budaya ingkang kiat menika, tamtu boten saged uwal saking peranipun para pamimpinipun. Saking wekdal dateng wekdal, kursi Bupati Blora tansah dipun lenggahi dening para tokoh ingkang kagungan visi sarta pangorbanan. Panjenenganipun sedaya menika para arsitek ingkang sampun paring jasa nata, mbangun sarta njagi semangat Blora. Wiwit saking bupati-bupati kala rumiyin, ingkang saged ugi naminipun kita mireng saking cariyosipun Eyang Kakung utawi Eyang Putri, ingkang sampun masang pondasi sejarah Blora ingkang kokoh sanget, dumugi estafet panguwasa tansah kalajengaken. Saben jaman panguwasa kagungan tantangan sarta prewanganipun piyambak-piyambak. Saben boto pambangunan ingkang kita pirsani dinten menika wujud asil pambudidaya panjenenganipun sedaya. Lan sapunika, tongkat estafet menika wonten ing astanipun sosok ingkang sampun boten asing malih, Bupati Arif Rohman. Panjenenganipun menika salah satunggaling saking barisan pamimpin ingkang panjang ingkang sapunika kagungan tanggung jawab nggawa Blora dhateng babak enggal. Ing sangandhap panguwasa panjenenganipun sarta para sadherek ingkang rumiyin, satunggal bab ingkang tansah dipun tegasi. Blora menika kabupaten ingkang ageng. Boten namung saking wiyar wewengkon, ananging saking oyot sejarah ingkang kiat, semangatipun masyarakat ingkang boten gampil nyerah, sarta potensipun ingkang luar biasa. Ngenang para bupati Blora kala rumiyin dumugi ingkang sapunika njabat, menika minangka cara kita ngajeni lampah panjang wewengkon menika. Panjenenganipun sedaya meniki kalebet perangan saking narasi tuwuhipun Blora. Dados sumangga kita lajengaken semangat menika. Kanthi pundasi ingkang kokoh saking sejarah sarta panguwasa ingkang bersemangat, kita pitados Blora badhe tansah majeng dhateng mangsa ngajeng ingkang gemilang. Blora kita menika griya sarta tugas kita sesarengan kangge njagi supados tansah anget sarta terus ngrembaka. Lampah sejarah ingkang panjang sampun mujudaken Kabupaten Blora dados wewengkon ingkang sugih budaya sarta prewangan. Dinten dados ingkang katetepaken ing 11 Desember 1749 menika nggambaraken oyot ingkang kiat ing sejarah Nusantara.
Ing lampahipun, Blora tansah njagi tilaran leluhur sinambi nindakaken inovasi, saengga mujudaken prewangan-prewangan ingkang nyoto ing maneka babagan. Semangat guyup rukun nyawiji gumergah, kebersamaan kerukunan manunggal semangat, dados amersatu sarta motor penggerak kangge kemajengan Blora. Nilai-nilai meneko dados landasan kangge sedaya elemen masyarakat kangge nyawiji mangun wewengkon. Mujudaken wujudipun Blora dumugi-tumugi titik meniko asil pambudidaya sarta pangorbanan saking para pamimpin kala rumiyin. Kacatet, dumugi sapunika, paling boten 3 asma bupati sampun mimpin Blora, saben-saben paring tapak asma sarta kontribusi ingkang wigatos ing saben babak sejarahipun. Menika daftar asma-asma bupati Blora ingkang sampun paring joso, mujutaken wujudipun Blora saking wekdal datang wekdal. Sarto negesaken bilih Blora menika kabupaten ingkang ageng, ingkang tuwu saking oyot sejarah, ingkang kokoh, sarto tansah semangat majeng dateng mongso ngajeng ingkang gemilang. Inggih menika Temenggung Wilotikto utawi Aryo Tejo Bupati Blora ingkang sepisanan, dipun angkat ing mongso perang Mangkubumi, sarto njabat wiwit taun 1749 ngantos 1700 gloro. Sampun dangu, masyarakat Blora kangen ziarah, datang pasarean Bupati Blora ingkang sepisanan. Sampun pinten-pinten taun ing wekdal badhe dinten dados kutha Blora, pemerintah daerah tansah ziarah dateng para Bupati Blora ingkang nate mimpin Blora ing kala rumiyin. Karakaman ing taun 2021, ing salebeting rangkaian dinten dados Kabupaten Blora ingkang kaping 272 kala rumiyin, Bupati, Wakil Bupati, Ketua DPRD Blora, Sekda, sarta jajaran Diskominfo Blora sowan dateng pasarean RT Wilodekto. Nggih, pemerintah Kabupaten Blora nindakaken ziarah ing pasarean Citra Suman ing Desa Bejagung, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban, Jawi Wetan, dinten Rebo, 8 Desember 2021. Kagiatan menika katindakaken ing rangkaian pengetan dinten dados ingkang kaping 272 Kabupaten Blora. Bupati Blora, Haji Arif Rohman MSI, wekdal menika mimpin ziarah sarta donga sarta tabur sekar ing salah satunggaling pasarean ingkang dipun pitados minangka pasarean Bupati Blora sepisanan. Inggih menika Raden Tumenggung Wilotikto 1749-1762. Pasarean Wilotikto wonten ing Komplek Pasarean Keluarga Citra Suman, Desa Bejagung, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban, Jawi Wetan. Pasarean ingkang dipun pitados Bupati Blora sepisanan menika wonten ing sacalakipun pasarean keluarga Raden Tumenggung Citra Suman Pitu, ingkang boten sanes menika Bupati Tuban, sisan marasepuh saking Raden Tumenggung Wilotikto. Saengga Bupati Blora sepisanan menika minangka putra mantu Bupati Tuban. Wonten bab ingkang menarik ing area pasarean keluarga Citra Suman. Inggih menika wontenipun prasasti silsilah bupati. Pinten-pinten Bupati Blora ing antawisipun tasih gadah sesambetan keluarga kalian para Bupati Tuban. Saengga Tuban menika saderek sepuh kita ingkang wonten ing Blora. Lan menika kedahipun Din Porabutpar Kabupaten Blora saged nindakaken kerjasama nggali arsip silsilah bupati kalian dinas ingkang kagungan sesambetan ing Kabupaten Tuban, supados samakinipun saged kadokumentasikaken kanthi sae minangka ilmu sejarah lokal. Bupati Blora ingkang kaping kalih kasebat Raden Wilotikto njabat taun 1763 dumugi 1777 sarta wonten ingkang nyariosaken namung mimpin sepalih wewengkon Blora, Blora Kilen. Bupati Blora ingkang kaping 3 inggih menika Tumenggung Jayeng Tirtonata ing panguwasanipun taun 1762 dumugi 1812. Kasebat mimpin sepalih wewengkon Blora inggih menika Blora Wetan. Sarta salajengipun nyawijikaken malih Blora ing taun 1768 miturut dawuh Pakubuwana III. RT Tirto Kusumo menika Bupati Blora ingkang kaping 2
ingkang jabat saking taun 1788 dumugi 1812. Salajengipun Bupati Blora ingkang kaping gangsal inggih menika RT Tirtonegoro ingkang jabat saking taun 1823 dumugi 1742. Salajengipun RTA Cokronegoro siji jabat minangka Bupati Blora ingkang kaping 6 ingkang jabat saking taun 1842 dumugi 1843. Bupati Blora ingkang kaping 7 inggih menika RT Tirtonegoro jabat wiwit taun 1843 dumugi taun 1847. RT Natawijoyo menika Bupati Blora ingkang kaping 8 ingkang jabat saking taun 1847 dumugi taun 1877. Dipun susul RTA Cakronegara loro menika Bupati Blora ingkang kaping 9 jabat wiwit taun 1857 1886. Salajengipun Bupati Blora ingkang kaping 11 RMT Cakronegara 3 ingkang jabat wiwit taun 1886 dumugi 1912. Lajeng Bupati Blora ingkang kaping 11 inggih menika RM Said Abdul Qadir Jailani ingkang jabat wiwit taun 1912 dumugi taun 1926. Bupati Blora ingkang kaping 12 inggih menika RM Cakroningrat jabat wiwit taun 1926 dumugi taun 1938. Dipun susul Bupati Blora ingkang kaping 13 inggih menika RM Murjono Joyo Dikto ingkang jabat wiwit taun 1938 dumugi 1942. Lan menika Bupati Blora ingkang kaping 14 inggih menika RM Suwajono ingkang jabat wiwit taun 1942 dumugi taun 1940 gangsal. Perlu kasumrepan ugi, wonten tapak sejarah babagan Bupati Blora kala rumiyin. Inggih menika komplek pasarean Bupati Blora kala rumiyin dumunung ing Desa Ngadipurwa, Kecamatan Blora. Panggenanipun kirang langkung 7 kilometer manggen sisih ler Kutha Blora. Ing papan menika wonten 8 pasarean Bupati kala rumiyin ingkang nate njabat ing Kabupaten Blora saking taun 1762 1920 gangsal. Kangge ngenang jasa-jasanipun, saben taun katindakaken upacara siarah ingkang wonten sesambentanipun kaliyan pengetan dinten dados Kabupaten Blora ing tanggal 11 Desember. Sawetawis sumber nyebataken Bupati ingkang kasareaken ing pasarean Ngadipurwa inggih menika RT Jayeng Tirtonata inggih menika Bupati Blora Wetan ingkang mimpin taun 1722 1782 ing mungsa Bupati Kembar inggih menika R Wilotikto ing Blora Kilen. Ananging salajengipun R Wilotikto masrahaken panguwasaipun dhateng RT Jayeng Tirtonata amargi R Wilotikto dipun pindah dening ramanipun ing Kabupaten Pati. Kanthi mekaten, wiwit wekdal menika RT Jayeng Tirtonata mimpun kanthi jangkep ing Kabupaten Blora. RT Prawiro Yuda inggih menika Bupati Blora ingkang mimpin ing taun 1821 1823. Bupati Joyanegara, putra Bupati Bojonegoro. RMT Cakronegoro siji, Bupati Blora ingkang mimpin ing taun 1842 namung 7 wulan. RM Cakronegoro, Bupati Blora ingkang mimpin ing taun 1857 1880 gangsal. RMT Cakronegoro 3, Bupati Blora ingkang mimpin ing taun 1886 1908. RM Said Abdul Qadir, Bupati Blora ingkang mimpin ing taun 1908 1920 gangsal. Menika
Memori manis Blora menika tapak sejarah ing panguwasa ing mangsa pamerintahan Indonesia. Para pamirsa, Blora sawijining kabupaten ing Jawa Tengah menika sanes namung gugusan peta, menika kanvas sugih ingkang dipun lukis dening mangsi sejarah sarta dipun dandosi dening tilaran budaya ingkang jero. Ing jaman pamerintahan Indonesia ingkang dinamis, sosok Bupati Blora nyepeng peran wigatos, boten namung minangka administrator, ananging minangka njagi memori historis Blora menika piyambak. Panguwasa ingkang manis sarta gadah wibawa menika kagungan misi suci, ndadosaken saben pojok Blora minangka kenangan ingkang gesang. Lumantar kawicaksanan ingkang milih dumateng pelestarian, Bupati sampun mestekaken bilih Blora boten badhe kesupen kalian uyotipun. Panjenenganipun nindakaken upaya revitalisasi situs-situs bersejarah, wiwit saking tilaran jaman kerajaan dumugi tapak-tapak perjuangan kamardikan. Bupati Blora mangertos bilih sejarah menika jati diri. Kanthi asta ingkang alus ananging tegas, panjenenganipun mromosiaken criyos-criyos heroik para leluhur, nepangaken kasugihan seni sarta tradisi lokal, kados barongan Blora ingkang mistis, sarta musik tayub ingkang nyenengaken dhateng generasi muda. Narasi pambangunan boten namung babagan infrastruktur fisik, ananging ugi infrastruktur kultural ingkang kiyat. Ing saben keputusan, kados-kados wonten wicara saking kala rumiyin ingkang nuntun. Kawicaksanan menika ngewahi wujudipun Blora. Saking namung kutha alit, dados museum kabuka, ingkang anget sarta ngrapyak, papan ing pundi wisatawan sarta warga lokal saged ndemok sarta ngrasakaken jerunipun sejarah. Kabupaten menika ing sak ngandhap arahanipun panjenenganipun Bupati, transformasi dados sumber inspirasi. Buktekaken bilih modernitas saged melampah sesarengan kalian pangajeni dumateng kala rumiyin. Pramila ing sak ngandhap panguwasa ingkang kebak katresnan menika, Blora mboten namung majeng nanging ugi nggembul kiyat masa lalunipun. Kenangan historis Blora ingkang sugih sanget saking wana jati ingkang legendaris dumugi karya sastrawan ageng sapunika kabingkai manis sarta langgeng amargi peranipun satunggaling bupati ingkang mangertos sanget bilih negari ingkang ageng menika negari ingkang najeni sejarahipun. Kasebat Mr. Iskandar menika Bupati Blora ingkang kaping 15 ingkang jabat wiwit taun 1940 gangsal dumugi taun 1948. Wonten ingkang nyebataken ing kenangan historisipun bilih wekdal menika perjuangan kamardikan ingkang wonten ing Blora menarik sanget kangge dipun kaji. Sawetawis catetan, dokumentasi sarta kasaksen nedahaken bilih ing jaman menika rakyat Blora gadah andil ageng ing rebut sarta njagi kamardikan. Mr. Iskandar menika Presiden Landrat, Pengadilan Negeri ing jaman pamarentah kolonial Blora. Ing mangsa kamardikan langkung terpipun ing taun 1940 gangsal, Mr. Iskandar dipunangkat dados Bupati Blora nggantosaken R.M. Sujono. R.M. Sujono dados Bupati Blora ing taun 1942 ngantos dumugi 1940 gangsal. Mr. Iskandar mimpin dangunipun 3 taun ing taun 1948. Minangka Bupati Blora ingkang kaping 16 inggih menika R. Wibisono ingkang jabat wiwit taun 1948 dumugi taun 1949. Dipun susul Bupati Blora ingkang kaping 17 inggih menika R. Seswadi Joyodikdo ingkang jabat wiwit taun 1949 dumugi 1952. Bupati Blora ingkang kaping 18 inggih menika R. Sujono njabat wiwit taun 1952 dumugi taun 1957.
Salajengipun R. Sunartyo dados Bupati Blora ingkang kaping 19 wiwit taun 1957 dumugi taun 1960. Bupati Blora ingkang kaping 20 inggih menika R. Sukirno Sastrodimedjo, njabat wiwit taun 1960 dumugi taun 1967. Sawetawis sumber nyebataken Sukirno Sastrodimedjo minangka Bupati Blora mangsa jabatan 1960 7 April 1967. Panjenenganipun miyos ing tanggal 16 Agustus 1917. Panjenenganipun nate nyalonaken diri minangka calon anggota konstituante saking PNI kangge daerah pamilihan Jawa Tengah. Ing taun 1960, Sukirno dipunangkat minangka Bupati Blora. Panjenenganipun kaanggep minangka elit lokal Blora. Sasuwene jabat minangka Bupati Blora, panjenenganipun nate rawuh ing adicara ceramah kanthi ira-irahan Poros Jakarta Peking ing Cepu. Sukirno seda ing tanggal 18 April 1993 sarta kasareaken ing TP Unjangkang, Jomblang, Candisari, Semarang. Inggih menika Sri Nardi dados Bupati Blora ingkang kaping 21 kanthi mangsa jabatan wiwit taun 1967 dumugi 1973. Saking sumber p2k.stcom.ac.id/ensiklopedia/Sri Nardi. Sri Nardi menika perwira menengah TNI ingkang nate njabat minangka pejabat Bupati Sragen 1973 dumugi 1974. Sri Nardi miyos ing Kampung Mageru, Sragen ing 16 Juli 1923. Panjenenganipun ngrampungaken pendidikan dasar ing Sekolah Rakyat dangunipun gangsal taun. Salajengipun panjenenganipun nglajengaken pendidikan ing Shackle School dangunipun sekawan taun. Sasampunipun tamat pendidikan lanjutan, panjenenganipun derek pendidikan kangge dados sawijining amtenar. Sri Nardi seda ing 23 April 1974. Panjenenganipun kasareaken ing TMP Kusumo Bakti, Surakarta. Sinten Bupati Blora ingkang kaping 22? Inggih menika Supadi Yudodarmo, ingkang jabat wiwit taun 1973 dumugi 1979. Sesampitan batin kalian Blora taksih kiat sangat. Ing wedal mengeti dinten dados Kabupaten Blora ingkang kaping 273 katindakaken ziarah dateng TMP Kusumonegoro, Semaki, Yogyakarta. Rombongan katampi dening kulawarga almarhum inggih menika Herlambang sarta Wuri Utami. Kekalihipun menika putra-putri Supadi Yudodarmo makili sawetawis saderek sanesipun. Putra-putri almarhum Bupati Blora ingkang kaping 23, Kolonel Infantri Purnawirawan Supadi Yudodarmo, paring apresiasi kegiatan tahunan saderengipun pengetan dinten dados Kabupaten Blora. Kados ingkang dipun andharaken Herlambang, panjenenganipun remen sangat pemerintah Kabupaten Blora taksih maringi kawigatosan dumateng pamimpin ingkang kala rumiyin ingkang natin jabab ing Blora. Pihakipun ngajeng-ajeng tradisi kados mekaten ing wedal ngajeng tetep lumampah. Ngajani pamimpin kala rumiyin. Boten kesupen kahering atur donga, mugi-mugi Blora saya majeng sarta jaya. Ing pundi bab menika tamtu ugi pangajeng-ajeng saking Bapak Herlambang nalika dados Bupati ing Blora. Pembangunan tetep lumampah sinten kemawon pamimpinipun. Bab ingkang sami dipun andharaken dening Wuri Utami, Putri Supadi Yudodarmo. Sugeng dinten dados Kabupaten Blora ingkang kaping 273. Mugi-mugi saya majeng sarta saya jaya aturipun. Almarhum Bupati Supadi Yudodarmo jabat minangka Bupati Blora taun 1973 dumugi 1979. Miyos 11 Desember 1923 sarta seda tanggal 13 Juni 1998. Kangge kathahipun warga Blora kalebet sawetawis ing antawisipun saged ugi taksih raket kalian Bupati Blora ingkang kaping 23 menika. H. Sumarno, SH, ingkang jabat wiwit taun 1999 dumugi 1989. Rombongan pesiarah katampi kanthi sukoreno dening putra-putri sarta kulawarga almarhum Bupati Haji Sumarno Cokro Soputro.
Haji Dimyati makili kulawarga Bupati Sumarno Cokrosoputra SH ngaturaken matur nuwun awit saking rawuhipun rombongan pesiarah saking Pemkab Blora. Makili kulawarga kula ngaturaken matur nuwun dumateng sedayanipun ingkang rawuh tebih saking Blora kangge siarah dhateng pasarian Bapak Sumarno ing Temanggung. Mugi-mugi menika dados berkah kangge kita sedaya kangge njalin silaturahmi aturipun. Ing kalodhangan menika, Soni salah satunggaling putra almarhum Bupati Blora Sumarno ngaku syukur amargi Pemkab Blora taksih njalin silaturahmi kanthi sae. Kula makili kulawarga ngaturaken matur nuwun dumateng Pemkab Blora. Mugi-mugi warga Blora sedayanipun tansah sehat sarta tetep bermustika. Sugeng dinten dados ingkang kaping 274 Kabupaten Blora. Semangat sesarengan bangun Blora ingkang kalanjengaken, nguri-nguri budaya tumugi pelosok desa. Mugi-mugi Blora jaya selawase amargi ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menika ingkang tamtu taksih raket ing pangemutan para pangreh praja ing Blora, ingkang tamtu sampun purna babagan Bupati Blora ingkang kaping 24 inggih menika Haji Sukarti Harjo Prawiro, MBA. Ingkang jabat wiwit taun 1989 dumugi 1999. Ing wekdal mengeti dinten dados tansah katindakaken siarah dhateng TPU Salaman Moyo, Kecamatan Semarang Kilen, pasarean almarhum Bupati Blora menika. H. Sukarti Harjo Prawiro MBA menika sosok ingkang jabat minangka Bupati Blora ing Jawi Tengah dangunipun kalih periode. Saking taun 1989 dumugi 1999. Pasarean almarhum H. Sukarti Harjo Prawiro dumunung ing TPU Salaman Moyo, Kecamatan Semarang Kilen. Garwanipun almarhum menika Kombes Polisi Purnawirawan Hajah Tin Supartini. Bupati Blora ingkang kaping selangkung inggih menika Insinyur Haji Basuki Widodo ingkang jabat wiwit taun 1999 ngantos 2007. Wonten bab ingkang endah ing malem resepsi dinten dados Kabupaten Blora ingkang kaping 273 dinten Senin tanggal 12 Desember 2022 malem ing alun-alun Blora ngenggari ngerakaken sarta bersejarah. Wonten ingkang nyebat nembe sepisanan kagiatan resepsi dinten dados Blora kanthi hiburan wayang kulit kalian Ki Dalang Sigit Ariyanto, dirawuhi maneka tokoh masyarakat, pimpinan partai politik, mantan bupati sarta wakil bupati, mantan sekda sarta masyarakat umum. Mantan bupati ingkang rawuh ing antawisipun Yudi Sancaya 2007 ngantos 2011, Joko Nugroho 2011-2015 sarta 2016 ngantos 2021, Wakil Bupati Haji Subronto Yusuf almarhum, Wakil Bupati 2011-2015 Haji Abu Nafi. Swasana saya ngerakaken nalika adicara Bupati Haji Arif Rohman ingkang didherekaken Wakil Bupati Tri Yuli Setiarwati masrahaken potongan tumpeng dhateng Yudi Sancaya sarta Haji Joko Nugroho sarta Haji Subronto Yusuf sarta Abu Nafi. Sedaya ingkang rawuh ing resepsi kados kasedot dening swasana dados sepi sarta ngerakaken. Mugi-mugi raos kekeluargaan sarta kebersamaan malam menika boten enggal ical. Ing wedal kados mekaten, kula dados kengetan almarhum Bupati Blora Haji Basuki Widodo ingkang seda 21 Juli 2007. Antaran mantan Sekda Blora Bambang Sulistyo dinten Selasa 13 Desember 2022. Malem ing alun-alun Blora. Panjenenganipun ngluwangaken wekdal ziarah dhateng pasarian umum Giri Mulya Patuk Tangsi, Kelurahan Cepu, Kecamatan Cepu, Kabupaten Blora.
Salah satunggaling keputusan ingkang ngerampungaken utawi nuntasaken pembangunan gelanggang olahraga Gor Mustika ingkang wiwitan pembangunan dipunbangun ing jaman Bupati Haji Soekardi Hardjo Prawiro. Saengga sapunika Gor Mustika menika dados papan ingkang mumpangati sanget sarta dados kebanggaan kangge masyarakat Blora. Para pamirsa, publik Blora saged ugi boten nate kesupen kalian wicara seluruh mantan Bupati Blora ingkang satunggal menika. Ngono iku keplo iyatra ngaprosna wong Arab. Sarta juk-juk segar sanesipun saking Bupati Blora ingkang kaping 26 menika inggih menika RM Yudi Sancoyo ingkang dados Bupati Blora wiwit taun 2007 2011. Dr. Andes Rodenmas Yudi Sancoyo miyos 30 September 1953 menika Bupati Blora kaping 26 ingkang jabat ing periode 2007-2011. Saderengipun jabat minangka wakil bupati saking Insinyur Haji Basuki Widodo periode 1999-2000 gangsal, panjenenganipun nggantosaken Basuki Widodo minangka Bupati Blora ing taun 2007 amargi ing wekdal menika Basuki Widodo seda amargi gerah ing 21 Juli 2007. Dilantik Gubernur Jateng H. Ali Mufis, Yudi Sancoyo resmi dados Bupati Blora ingkang kaping 26 dinten Jemuah 14 Desember enjing. Bupati Blora ingkang kaping 27 inggih menika Joko Nugroho 2011-2015. Letnan Kolonel Infantri Purnawirawan Joko Nugroho miyos 20 gangsal Mei 1963 menika Bupati Blora ingkang jabat ing periode 2011-2015 sarta 2016-2021. Panjenenganipun gantosaken RM Yudi Sancoyo. Sanausa namung pejabat, sosok Insinyur Ihwan Sudrajat pantas mlebet ing deretan pamimpin ing Blora ingkang kaping 28. Panjenenganipun jabat minangka pejabat Bupati Blora wiwit 1 September 2015 ngantos 16 Februari 2016 awit Bupati Joko Nugroho majeng ing pilkada wekdal menika. Panunjukan Ihwan Sudrajat menika mboten tampa alasan. Gubernur gadah pamanggih, Ihwan Sudrajat nate dados pimpinan delegasi Pemprov Jateng ing Blora kangge ngurus penyertaan modal PI, Blok Cepu, kalian Pemkab Bojonegoro sarta Pemprov Jatim. Priyantun menika mangertos bab migas ing Blora. Sawulan salajengipun, Ihwan dilantik dados penjabat PJ Bupati Blora kangge mangsa jabatan dangunipun 6 wulan. Ing Februari 2016, Ihwan nilaraken jabatanipun sasampunipun Gubernur Jateng resmi nglantik pasangan Joko Nugroho Arif Rohman ingkang menangaken pilkada wekdal menika. Ewasono nangung kalampahan cekak, panguwaso Ihwan Sudrajat ing Blora boten saged dipuntingali sisih. Ing wiwitan panguwasanipun 2015 kala rumiyin, Ihwan enggal bikak komunikasi kalian maneka elemen masyarakat Blora lumantar kegiatan Coffee Morning. Boten namung menika, Ihwan ugi gadah sikap tegas datang poro ASN ing Blora sasuwene mangsa kampanye ing Pilkada Blora 2015 kala rumiyin. Panjenenganipun negesaken sikap netral ASN ing Pilkada menika. Ing sisi sanes, sawetawis keluhan masyarakat ugi boten uwal saking kawigatosanipun. Salah satunggalipun ngrampungaken kasus pencemaran ingkang wonten ing Waduk Bendola, kawasan Desa Tinapan, Kecamatan Dodanan. Pencemaran menika ndadosaken perusahaan gula PT GMM tumut tangan sarta ngrampungaken tanggung jawabipun. Para pamirsa, menika Bupati Blora ingkang jabat wiwit 2021 dumugi sapunika. Inggih menika Dr. Haji Arif Rohman ingkang dados Bupati kaping 29 wiwit taun 2021 sarta Bupati Blora kaping 31 wiwit 2021 dumugi sapunika.
Ing wekdal wangsul dhateng Blora, Arif dados pasangan Diyoko Nugroho ing Pilkada dinten Rebo tanggal 9 Desember. Dipun usung dening Nasdem, PKB, Hanura, PPP sarta PKS. Cabub sarta cawabub ingkang dipun usung saking Nasdem, PKB sarta Hanura, sarta dipun dukung PKS menika unggul 251.189 swara utawi 51,8%, dene pasangan Abu Dasum Cabub saking PDIP sarta Gerindra pikantuk 200.824 swara utawi 41,80%, sarta Kusnanto Sutresno 34.761 utawi 7,07%. Ing taun 2020, Arif Rohman majeng pilkada pasangan kalian Tri Yuli Setiawati. Komisi Pemilihan Umum KPU Kabupaten Bloro dinten Kemis 21 Januari 2021 ngumumaken penetapan pemenang pemilihan bupati sarta wakil bupati 2020 kangge pasangan Arif Rohman Tri Yuli Setiawati. Amargi wonten pilkada serentak, jabatan Arif Rohman sarto Tri Yuli Setiawati namung 3, gangsal taun, sarto Arif majeng malih ing pilkada 2024 pasangan kalian Hajah Sri Setiorini. Lan ing wektel Komisi Pemilihan Umum KPU Bloro sampun rampungaken rekapitulasi penetapan asil perolehan swara ing pemilihan bupati sarto wakil bupati Bloro 2024. Pasangan calon paslon nomor urut 1 Arif Rohman Sri Setiorini atau Asri kasil ngayuh kemenangan mutlak ngawonaken paslon nomor urut 2 Abu Nafi ala Andika Krisna Gunarjo atau Abdi. Badhe mangertos sinten sosok Dr. Haji Arif Rohman MSI miyos ing Sendang Wungu, Banjarjo, Bloro ing tanggal 8 Maret 1980. Putra saking Kiai Haji Ali Muhdor sarto Hajah Sulini menika tuwuh saking pendidikan formal wiwit SD dumugi SMA ing Bloro, lajengaken jenjang sarjana 1 ing Hubungan Internasional Universitas Darul Ulum Jombang sarta pasca sarjana 2 Ilmu Politik Universitas Indonesia sarta sampun kasil nggayuh gelar doktor ing wulan Desember 2024 saking UNES. Wiwit SMA, panjenenganipun sampun aktif ing maneka organisasi kados OSIS sarta Himparisba. Mekaten ugi nalika kuliah ing Jombang, panjenenganipun dados pengurus ing IPNU, wiwit saking tingkat kampus dumugi Wakil Ketua Umum Pimpinan Pusat IPNU 2006-2009. Karir padamelanipun kawiwitan minangka tenaga ahli anggota DPR RI 2004-2009, staf khusus Menteri PDT 2009-2014, lajeng dados anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah 2014-2016. Amanah saking masyarakat Bloro dipun emban minangka wakil bupati periode 2016-2021 lajeng dipun pitados dados Bupati Bloro periode 2021-2024. Nalika njabat minangka bupati, panjenenganipun ngadepi mangsa awrat nalika program refocusing anggaran pandemi COVID. Sanesipun karir pamarentahan, Dr. Arif Rohman ugi aktif ing maneka organisasi kados njabat minangka Ketua Kuartir Cabang Gerakan Pramuka 2016-2021, Wakil Ketua DPW PKB Jateng 2021-2026, sarta Ketua IPHI Kabupaten Bloro 2021-2026. Panjenenganipun ugi ngemban amanah malih minangka Bupati Bloro periode 2019-2030 sarta siap nadepi tantangan efisiensi anggaran saking pamarentah pusat. Wiwit dipun lantik ing tanggal 26 Februari 2021, kathah prewangan ingkang damel bangga saking Bupati Bloro Dr. Haji Arif Rohman MSI. Lan ingkang tetep dados ciri khas sarta kadosipun badhe kalestantunaken ing wekdal ngajeng inggih menika cara panguwasa panjenenganipun Mas Arif ing mimpin sarta mbangun Bloro saksuwene menika. Sawetawis ing antawisipun lembah manah boten nate memungsuhi sinten kemawon
ewasana wonten tiyang ingkang memungsuhi lan insyaallah badhe kalajengaken kanthi sesarengan. Kalebet gaya panguwasanipun ngutamakaken ajaan guyub rukun sesarengan bangun bloro utawi rukun sesarengan bangun bloro. Amargi sanyatanipun kangge mbangun bloro kanthi asil ingkang paling sae maksimal boten saged piyambak nanging perlu kebersamaan utawi nglibataken kathah-kathah pihak. Pamirsa mekaten pawartos mirunggan saking Blora ingkang badhe kangge mengeti ambal warsa Kabupaten Blora ingkang kaping 276. Mugi-mugi Blora saged tansah jejeg nguri-nguri sejarah sarta guyub rukun nyawiji gumregah. Kula Urip Daryanto dalah sedanten kru Blora TV ingkang ngayahi jejibahan nyuwun pamit undur diri. Matur nuwun awit kawigatosanipun panjenengan sedaya. Mugi panjenengan sedaya para pamirsa tansah dipun paringi kawilujengan. Mekaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.